ana monyet ngejak anake. Cilik-cilik. Lah kok anake sing cilik ditabrak, wis mati. Kuwi bapakne nesu ora? Ya nesu to. Sabar. Masalah iki iso dirembuk. Kabeh iki kepala dingin, hati boleh panas. Innallaha Mahasabirin. Pakde Maroto goleki lalu lintas. Nggih. Dinas Perhubungan. Ayo. Kan kene akeh alas. Nggih. Daerah Ngrau, daerah kuwi enek ketheki rame. Anake kethek sing cilik ditabrak mobil. Siet. Kuwi bapake nesu ora? Ya nesu to. Sabar. Sabar. Dadi ya perkara ngono anak mati iki ya sesuk gawe meneh ora masalah. Ora usah gelo. Wong gawe ora rekoso kok kadang. Modele kok ketheke kok kula to. Kok terus sabar.